lungguh mbesengget mikire bahan trompet sing saidik. Mugiman teko nggawa tas sekolah. Kenapa Pak? Kok ketinggalan sangat? Yo mu, paitan tahun ini gawe trompet cepet banget. Bapak bingung golek tambahan. Sampun kuatir Pak. Wingi buku kepala sekolah nawani kerdus kathah ing sekolah amarga kula juara kelas. Loh, tenan to mu? Kok apian kepala sekolahmu? Tenan Pak. Buku kepala sekolah nawani ngono amarga ngerti ade bakalan trompet. Iya mu. Mugiman lan Lekmin banjur mara ning omahe ibu kepala sekolah kanggo njupuk tumpukan kerdus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu oleh. Sido njimo kerdus le. Sias Bu, sias. Lah ndi wadahmu? Kula sunggi mawon Bu. Ah ngesakne sirahmu, kok lek ketiban kerdus kelong pintere. Mending bapakmu aturana rene ae ben ngewangi awakmu. Nggih Bu, matur nuwun sanget nggih Bu. Mugiman nimbali bapake kanggo ngangkat kerdus bareng. Oke, Pak. Berarti kertas-kertas niki jiran paringaken apa kula pundhut nggih? Pun maringaken mawon Mas, niku damel hadiah Mugiman. Niki saking sekolahan. Nggih. Nuwun sanget nggih, Bu. Nggih. Oke, golek kertas iki yo. Bangun di Bu. Nggih, sami. Yo, Mu. Kerdus wis ditumpuk-tumpuk ing emper omah. Yuyah teko mampir. Kerdusmu kok akeh ngono? Bapakmu ndi? Bapak nembe dodol trompet nang kutho iki. Kenapa lho? Tak tuku wae piye timbang regeti omah? Tak bayari 50.000. Wah, tambah sini toyu pikir tak nggo paitan jadi pengeporongsoan. Walah harus saingan karo aku iki. Ya wis, kabeh tak bayar iki 1.000. Nggih, pun yo. Jadi tak tampi. Iki mungkin keduse tak tereke ning mahmu. Nggih. Nggih, matur suwun yo. Salah siji tanggane Mugiman sing jenenge Mbak Retno ora sengaja krungu gunemane Mugiman lan Yuyah. Mbak Retno mutusake marani omahe Mugiman. Kenapa itu kok kardus semua akeh minggu? Niki Mbak, kula mulai kerdus di dodolan trompet. Walah, aku dari tadi sakit nih bang. Apa kamu belum lupa? Wah, gelem Mbak. Mugiman masang papan tulisan numpang barang bekas. Kanca-kancane teko nggawa barang. Muk, iki dhewe duwe barang bekas. Timbang dipangkaya pakmu belum ukuran. Wah, gelem. Ya, Muk. Matur suwun ya, Cah. Oke, ya. Kok lek nek barang bekas neh, go mrene neh yo. Oke, siap. Sukses mohon ya, Muk. Lekmin mulai saka dodolan trompet kaget. Amarga omahe dadi gudang rosok. Kok malah jadi jangan rusukan ngene? Mugiman sama dadi juragan, Lek. Oh, kok iso akeh temen? Modalnya saka ndi? Saking hasil dodol kerdus wingi, Pak. Terus kula angsal sian saking kepala sekolah. Amarga kepala sekolah percaya kula sakit bisnis. Biasa kula nggih bagi mandek. Oh, Bapak bangga loh. Ternyata kamu rapi dari sekolah toh. Iya. Tapi jadi bisa bantu ekonomi dan sudah tenan boleh. Nggih, matur suwun, Pak. Rayakan hari ini, besok sisa sengsara. Belum pulang kau pun di sini, temani dia.